iki sing paring asma ya kuwi pepundhenmu swargi Ki Anom Surata. Oh ngono. Angudi mardawaning carita Amarta. Iya. Ingkang nembe wae murut ing kasedan. Mula nyuwun marang Purbane Hyang Agung, nyuwun pandurung pandonganipun sedaya para lenggah, mugi-mugi alusipun Ki Anom Surata manggih tentrem mulya wonten kasuwargan langgeng. Amin ya rabbal alamin. Ugi sembah bekti kunjuk dumateng para pepundhen dalang Surakarta. Bapa Purbasmara kepareng nenggani sembah nuwun ing tanpa upama. Iki aku wae dhewe ya nyilih sinden Mayangkara. Sapa? Mbak Winong Nawangsih. Wah iya. Karo Pak Bos. Pak Yudi yen nang kono ngender. Karo Ndolop. Lah nang kene renek dolope wong biasane ngenong ketuane. Ha iya. Beda to? Beda ya. Ayo wong tak omongi Mas kowe nganggo wireless ngalor ngidul. Nah iya, biasane dhek. Lah kanggo mengenang karo swargi Ki Anom Surata, ayo ngaturake karyane sing jumbuh kelawan lelakon sing nimbrung ana ing Nuswantara mligine ing Sumatera Barat. Wah iya. Ya kuwi bencana sing dumadi ana ing kono. Nadyan kaya ngapa lan kepiye awake dhewe kudu bersyukur diparingi endahe alam saisine sing kaya ngene becike sing ijo royo-royo kaya mengkene aja rakus ya aja rakus ning elinga lamun to alam saisine iki titipane anak putu. Wah kaya ngono kuwi. Dudu warisane para luhur ning titipane anak putu sing kudu direksa lestarine nganti kapan wae. Malah njeng Rasul utusane Gusti kang pungkasan nate paring dawuh sajroning peperangan nalika semana nadyan to dumadi perang aja nganti siji wae ngrusak marang tetanduran. Oh iya kaya ngono. Ngaturake ya kuwi lelagon titipane anak putu. Diwiwiti saka Dandang Gula Titipan kula nyuwun pambiyantu dumateng Raka Mas Muhammad Taslim. Wah iya, monggo dandang gendhisipun Mas Taslim. Kita amung acas kalimput marang turun mira kan nyambung kewajiban kang satu ngupakara murid mamarti kautaman mamre bisa tulo
matur sembah nuwun wilujeng niskala wis ngaturake lagon titipane anak putu karyanipun Swargi Ki Haji Anom Surata. Ngono ya, Yung. Kaya mengkono. Lah iki malah meh lali tak aturake, Nduk. Dadi awake dhewe sak kanca Madangkara iki bisa pentas ana ing kene yektine antuk pambiyantu saka para donatur utawa sponsor. Oh iya. Dadi kanca-kanca Madangkara aja kuwatir. Aja kuwatir. Tenang Mas Imam. Mas kowe tenang wae. Ora perlu sepi-sepi malah sambatan rasa. Aman pokoke engko. Iya, nggih ngono kuwi. Oh terus Mas Imam piyaine tulus kaya ngono kaya. Nggih. Ngaturke panuwun marang para sponsor utawa donatur. Yang pertama Bu Kesi dicek Bu, mbok menawa ana sing sisip utawa kleru. Enek sing kurang. Satu ya kuwi Bank BCA. Tepuk tangan untuk Bank BCA. Saking lah iki. Nah. Haji Muhammad Suprapto Santoso. Lah iya nggih. Sak jenglengan 1 juta. Nggih. Saking PT Baskara Sinar. Sinare sing genter. Sinar Sakti, nggih. Ugi pepunden kula Bapak Haji Gunarto Gunatali Jendra. Ibu Sri Andrias ing Ciledug Tangerang. Ibu Supatmi Dirut NPT Ekspedisi Darat
saka Pulau Gadung Jakarta Timur sing sok Maret ya nimbali awake dhewe sak kanca. Iya. Saking Mas Siswantara karo Mbak Yu Nyamini Mbulusari Tarokan Kediri, saking Bapak Jatmiko Jambangan Mondokan Sragen. Ha iya. Enten melih Bu Kesi? Bapak Sukiman. Oh inggih. Bapak Haji Sukiman Sumarto saking Bandung ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami lan ngapunten kadang-kadang amarta jani yen ana turahe badhe kula aturaken tengkas gandeng kula tasik tombok 2 juta gitu. Niki kula dum kalih kanca-kanca Madangkara. Ya, kaya ngono ora apa-apa. Ora apa-apa kaya ngono kuwi. Ini yo tetep matur nuwun karo kadang-kadang Madangkara sing kepareng nyengkuyung sangat luar biasa komplit-plit. Mergo sebagian ya Madangkara iki dumadi saka Amarta kok, Nduk. Oh iya. Mong sesepuhe sing sok nolak udan Mbah Wir kuwi ya Amarta. Iya. Ha iya. Kaya ngono mula bengi iki alhamdulillah tingkas. Iya. Mas Haji Mas kuwi ya Madangkara ya Amarta. Oh, tenang kaya ngono. Luar biasa. Iya. Lan uga iki ya piranti sak wujud-wujude nggawa saka Blitar. Ora saka Njaten Karanganyar. Ora iki wong Blitar iki. Gamelan Kiai Berkah. Slamet nadyanto wujude mung kaya ngono ning suarane kanggoku yen nggih bacutan ora marake kesel. Wah iya, jare sapa? Supir-supir. Wayange iki elek-elek ya. Iki kotak nomor 12B iki. 12B. Oh iya, saka akeh. Enek ya 12B tok iki. Ha iya. Tak sowanake komplit mapan ana kene sak sinden-sindene matur nuwun. Mbak Winong Nawangsih, Mbak Birgita Ayu, Mbak Mirat matur nuwun saka sregepe ke jam 1 wis neng kene. Alhamdulillah. Ayo klimpang-klimpeng ning jaba malah dinyang wong malah. Loh, tenan aku mbiyene duwe pacar tak jak ndelok wayang neng kene. Lah kok pamit golek aku wae metu. Dinyang tenan. Ha iya. Gelem ya wis karepmu kono. Ayo. Oh enek lah. Terus Mbak Kesi ya rawuh matur nuwun Mbak Kesi sing golek sponsor sing nelponi para donatur iki Mbak Kesi. Tepuk tangan untuk Mbak Kesi. Ayo. Luar biasa kuwi. Ya. Kabeh iki sing melobi Bu Kesi kuwi yen aku nyoba siji wae langsung diblokir kok, Nduk. Ayo. Samene piye Pak Dalang? Sampeyan omahku karo omahmu gedhe omahe jenengan kok njaluk donasi ning aku. Tutup krekep blokir nomorku. Luwes ora kaya piyayi putri. Wah iya tenan. Mbak Triastuti Tirnomati ya Allah, tebih-tebih saking Pulau Gadung rawuh mriki. Nggih, Jakarta. Mbak Lia Sundari matur sembah nuwun panjenenganipun lan ugi kadang-kadang Madangkara sedaya kemawon ingkang dipun pandegani kalih Mas Heru matur nuwun ingkang tanpa upami awit panjenenganipun mugi-mugi amarta taun ngajeng lan sakterusipun tansah lumadi anggenipun njaga dhumateng budaya wayang menika. Ya, amin ya rabbal alamin. Bu Kesi ana sing arep diaturake merga iki uripe awake dhewe ya tergantung utawa didukung oleh para donatur. Arep matur apa? Ayo. Inggih, sugeng dalu sedaya kemawon para rawuh khususipun Ketua LPP RRI Surakarta lan sedaya jajaranipun menika tasik lenggah pinarak wonten ngajeng Pak Dalang. Wong janjine Pak Bambang Pak Ketua RRI iki arep mirsani nganti rampung merga penasaran karo lakon Segundo Mawar Merah. Iya. Kok piye dadine? Ayo mbuh. Kuwi. Intinipun matur nuwun sanget sebab dalu niki amarta sampun pikantuk izin dan juga kehormatan untuk tampil di luar gedung kesenian. Dados dalu niki wayang saged dipunikmati kalih masyarakat luas ing kiwa tengenipun RRI Surakarta mriki. Aku mak teratap lagi wa tengene kene sing nonton malahan. Glondor ucul glondor. Loh. Ning saestu lho Pak Dalang. Pripun? Dalu niki merupakan gebrakan yang luar biasa. Waduh. Dari sekian puluh tahun wayang digelar
sekian tahun nggih, mbok menawi beberapa tahun yang lalu. Pokoknya pun dangu. Lepati pun nate 2023 no kinten Nah, nika. nggih berarti pun dangu. Nggih. Niki nembe niki dipun gelar wonten ngajeng tartamtu sedaya masyarakat mestinipun remen sanget to nggih Bapak Ibu. Lah seneng banget to. Kula wau niku teng mriki pesimis lho, ora yakin. Iki mengko udan apa ora, sing mresani ana apa ora, sebab adate wonten jero mriko ning ternyata wonten mriki mbludak penontone kathah, kursine mboten sedeng Pak Dalang. Ah nggih, nggih. Dadi cucuk lekku tombok bengi iki 2 juta ora apa-apa. Wah iya iya. Nggih. Dados menika sebuah wujud kepedulian masyarakat Kota Surakarta terhadap kelestarian budaya wayang kulit. Pramila kula maturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng para penonton ingkang dalu niki sampun kersa rawuh. Nggih, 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 luar biasa. Mugi-mugi ingkang kepareng mirsani ngantos tutuk lakon dipun paringi tutuk anggenipun momong dumateng anak putunipun sedaya. Amin. Pisan kowe nonton no Yohan. Oh, ta pisan. Iya, nonton. Gelar iki arepe rabi 2 tahun kas pisan. Karo sing gerang jodhok-jodhokne ndang pengen duwe putu. Ayo. Monggo wis duwe ara lho. Ayo. Nggih Pak Dalang. Kalih ngaturaken panuwun dumateng sedaya sponsor ingkang panjenengan sebutaken kala wau. Dalu niki ugi sami mirsani memantau streaming lumantar Kuntadi Channel. Matur nuwun sanget Bapak-bapak sponsor. Semoga tidak bosan-bosannya panjenengan menjadi salah satu tonggak lestarinya budaya wayang di bumi Nusantara. Tepuk tangan untuk para sponsor luar biasa. Nggih. Ngoten nggih, sampun. Nggih. Nggih, nggih. Mugi-mugi amal kesaenanipun para-para ingkang sampun mendukung dipun tampi kalian Gusti dados amal ingkang sae ingkang barokah nggih Bu Kesi. Nggih. Nggih, arep ngaturake apa kira-kira sampean pengen nembang apa? Aku ya malah bingung arep nembang apa. Ya lek nang kene kudu nembang. Iya to, kudu nembang. Sing enom-enom mawon. Yen sesuk karo sumben sampean mungkin kur-kur ora masalah. Ha iya, mergo wis diantu-antu karo Pak Jokarno, karo Pak Gatot. Ayo kaya ngono kuwi lan uga Pak Topo lan sedaya kadang-kadang saka RRI dan sekitarnya. Ha iya nggih. Sami ngentosi semanten panjenengan. Kelangenanipun Bapak kula wonten Surabaya, Bapak Muhammad Suprapto. Menika wau SMS ngersakaken pangkur Semarangan. Wah, ya. WA. Ah ya wong lawas iki SMS saya. Lek SMS apik iki surat menuju surga. Nek yen negatif surat menuju selingkuh. Wonge teko. Nggih. Wis. Wis. Muga-muga cek kuat. Ya, muga-muga cek kuat suarane. Nggih, kuat. Anak-anak papate kuat. Iya. Malah ki tambah meneh ketoke. Aja, Mas. Ah dadi brayut apa piye aku malah ora. Tambah bocor. Monggo, ya Bu Kesi. Mingkar mingkureng ang kara akarono
munggahke meneh, Bu. Yuk. Nyuwun tepuk tangan untuk istriku tersayang luar biasa. Saya kuat semono. Ayo, Kuat. Kuat. Nggih. Gendong sampeane ya kuat wae. Ayo. Tak gendong kemana-mana. Ayo. Ya hiburane kuwi lho. Ayo. Ayo. Gak apa-apa iki senadyan do disiarke TVRI ndak masalah. Engko ben diedi dhewe mau kan wis ngendika, Pak Dalang bisa enggak kalau enggak merokok? Oh, enggak bisa. Itu malah bagaimana kreativitas Anda untuk mengambil, mengecoh penonton bahwa Dalang ini tidak merokok. Ayo piye carane? Ayo, time Mbak. Sapa mau lali malah. Pokoke jos. Ayo. Oh iya Mbak Feni. Salam mugi dumateng sedaya kru TVRI matur nuwun panjenenganipun. Ya. Sinukarata mereh kratarata pakartine ngelmu Rampung Pangkur Semarangan langsung mlebet sambung wanci dalu. Ya, engko sing nembang anakku wadon Winong Nawangsih. Wah iya nggih. Iki ya penggembare ning Amarta pirang-pirang. Wo temenanan. Iki idola pokoke. Iya. Ya, Bu. kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming ngaji Ya, semenang lho.